Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Kepala Sekolah ingkang kinurmatan, Bapak Ibu guru lan karyawan-karyawati ingkang kinurmatan, lan konco-konco ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin semoga kita ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah ingkang sampun maringi kasarasan lan kanugrahan sehingga kula lan panjenengan sedaya saged makempal wonten ing wanci menika. Titi wanci menika kula dados pranatacara badhe ngaturaken susunan adicara inggih menika setunggal pembuka kali pentas seni kelas 9, 3 atur perpisahan saking wakil kelas 9, sekawan atur pangandikan saking kepala sekolah, gangsal penutup. Adicara kaping setunggal inggih menika pembuka. Monggo kula lan panjenengan sedaya maos waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Adicara kaping kali inggih menika pentas seni karawitan saking kelas 9. Monggo kula sumanggaken. Adicara ingkang kaping 3 inggih menika atur perpisahan saking wakil kelas 9 dumateng wakil kelas 9 kula sumanggaken. Adicara ingkang kaping sekawan inggih menika atur pangandikan saking Bapak Kepala Sekolah dumateng Bapak Kepala Sekolah kula sumanggaken. Adicara ingkang kaping gangsal inggih menika penutup. Monggo kita pungkas adicara ing siang menika kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.